Jim buang ke buang metu nang nalpot. Jim bantu nolak awan nang mesin nang piston. Iki ngembat apa iki? Ya gak ngerti iki. Enggak ngembat apa iku? Ya iya Jim, memang ngembat iki, cuma kan mungkin enek. Barang asing metu. Kan iku masalah iki. Wis nepangan iki ya. Iki memang siti iki. Ya iya bibir iki. Segini enggak koyang iki.